Sagung Mulya Kakung Sumar Putri ing Sirubeng Pak Kurmatan sampun kasrat sinten kemawon ing pinji nderek pinggah wonten ing sasana hanyarengi Bapa Yana nggih dipun ngayahi beksan. Apa setunggal panjenengan Pak Suwaji kalih Mbah Yana tiga Mbah Warsan kalajengaken Bapak Jasmine saha Mbah Saman gendinge napa niki? Yeah. Sagung para kadang pengrawet pundutan wengding nggih. Momong dijak nonton tayub. Mumpung ketemu tresno laras nggih sepanjake guyub kendange titis wirasara ning kondang jogete azu azu. Nggih, monggo. Iki sampun kasebat asmanipun kula wau tumuntun gancang lampah tindakipun wonten ing sasana langen beksan. Menaik kirang pono kepareng tuan bali sepisan malih Bapak Suwaji kalih Mbah Yana tiga Mbah Warsan sekawan Pak Jasmine gangsal Bapak Saman lain Mbah Saman monggo monggo sesuk gak ana neh lho iki mumpung ana ndang dicipi. Monggo tak sikirang tunggal. Monggo. Dinate tengah wae ya, no, teng tengah ngarep. Bayane tengah ning ngarep. Monggo dipun jangkepi, tak sikirang tunggal. Mumpung ketemu Mbak Jum lho iki. Sesuk Mbak Jum wis kok ana neh. Sesuk ning sarep. Icir. Buat jangkep, Mas Gus. Duh, erong,
aja diuntir, yen diuntir rupane biru bojone wong. Aja mbok pikir, nek mbok pikir ning awak kuru. Sekian gede pinter makaryo. Kaya ngene rasane tempe, iwa urang dibumi urangon. Kaya ngene rasane, nyambut gawe madadi kuya. Walah kekek sing tak obeni, ono ketek kok lumpat lumpat najan wis tuwek saku ngopeni badane entek tak tinggal minggat. Kaya ngene rasane nongka nongka mudurane badan, kaya ngene abot kong tresno rena wangi rapis tadi tinggal. Tak kaya Pak Dungkol monggo. Ya serukan dia nyambut. Sesenggak anu tiro pong yodek yo ngipik
ben nanging ora parang gandhe megel megel uga ora parang megel jogete yo digoyang goyang goyang kabeh padha nyawa goyang iping nuwun gendeng digoyang goyang megel ra parang nyenggol digoyang goyang goyang musar jong ati kelengor nyoto sayati peksan payok ritani dimaremke ayo ayo no gendenge.